Wayanganing Prabu Trembuku ingkang rikala semono merpuki marang Sang Gathotkaca lega tiyasing kalih Sang Gathotkaca dupi wis santun dawuh pangandikaniro ingkang yang sawargi Prabu Trembuku teka kaya ta mangkono ucape Sang Kala Bendana Deniro Kupadi lawan Sang Gathotkaca anakku Ger Gathot kowe ana ngendi Ger Gathot aku pamanmu Kala Bendana kangen karo kowe Tut kacarita dumeling swarane Ditya Kala Bendana undang-undang marang Sang Gathotkaca milang-miling deniro neningake dupun wis pono kalamunta puniku swantene ora ingkang paman Kala Bendana sigra-sigra Sang Gathotkaca arsa ngrangkul ingkang paman Kala Bendana nanging datan grahita lamunta Sang Kala Bendana ngasta senjata Kuntawijaya danu ingkang ketela arsa ngumpadi rangkane ingkang mapan wonten pusre Sang Gathotkaca kapyuk Sang Gathotkaca ngrangkul Kala Bendana maringi Wijaya danu manjing pusre Sang Gathotkaca Ger Gathotkaca kowe nang endi Ger aku pamanmu Kala Bendana aduh paman pepunden paman Kala Bendana Jing. Marang kusri Sang Gathotkaca parandene Sang Kala Bendana datan anggrahita kalamunta pusaka Wijaya danu wis manjing marang kusri Sang Gathotkaca teka kaya ta mangkono ature Sang Kala Bendana Ger Gathot aku kangen karo kowe Tut pirang-pirang taun aku ora ketemu karo kowe kangen ora jamak lan seneng rasane atiku tur kowe iso meneng dadi ratu negara Pringgondani aku matur nuwun karo kowe ya Tut negaraku iso ayem tentrem mbok ayomi nanging nadyan to rikala semana aku temekaning pati jalaran saka kowe ning aku ora duweni rasa srek sengit karo babar pisan ora wis tak kupus marang papestening Gusti sing gawe urip ngono ya Tut lah banjur saiki kamu kowe piye Ger Gathot Gathot aku pamanmu Kala Bendana ya Tut apa kowe panggilin Tut Gathotkaca Gathotkaca walah Gathot Oh, I love you.
gagas aku wis ora mikir yen aku iki nggawa wijaya ndang pancen. Aku ora lila yen to nganti kowe mekaning pati. Dilalae kaya aku lali ketungkul aku nyamak karo kowe. Waduh. Nganti wijaya ndang manjing. Ana pusermu yen ngono aku sing kumput. Aku babar pisan aku ora bakal males karo kowe kuwi aja sering ya le karo pun paman. Kowe aja sengit karo aku ya Tun. Babar pisan. Aku janjane ora males karo kowe. Aduh. Ya ya. Gatut. Aku ngerti lelakon iki sing gawe Ratu Ngawoko Prabu Karna. Aku mung arep golek pepulih. Ben marem rasane atiku nadyan ta kowe iki wis gugur mengawakku supa bangsa. Nanging aku ora trima. Ragamu tak uncalke. Ragamu tak sawatke. Tiba nono kritane Prabu Karna. Oh. Dari kantor Nadyanto sang Gatut Kaca tumuging sirna marandene maksih wonten swanten kang gegeteri panjayak guntur wonten ing antariksa Ludira mijil saking angga ngemuraos panas sapa kang ketiban ludirane sang Gatut Kaca ajur dadi awu. Dupun wis caket marang ratane Prabu Karna mulat nata ngamangga Prabu Karna. Priksa kalamun ta sang Gatotkaca Arsa mawah wonten ing kreta si groncat Prabu Karna. Ragane lo sang Gatotkaca dumawah ing kreta ajur mumur mati sak jaran-jarane. Thank you.
rampok anakku mati. Cip katuragane kurang-kurang pencana kecanda kena jeblok dasmu. Dan urip kan wopo kusik to sabar wopo kwe tego tegel karo anakku katon mati ora susah malah jengklek malah jogetan mesan mesem ketok ya to pangkepe keting bumi sengit lawan si katon lah tak tenan to. Ya sakarepmu kok kudune nek pancen kowe duwene panyakra bawa mung semono. Ya wis sakarepmu, pun Kakang ngendelo. Wis to, swaramu kaya ngapa kowe arep ndat-ndat karo pun Kakang kena. Ning pun Kakang duwe pitung dhewe. Takono. Apa sebabe? Gatkocot mekaning pati kok malah aku seneng aku bunga. Ayo ora ra ngerti to sing tak karepe. Ngene ya Durung. Persajan bae. Yen Gatukaca kuwi wis temekaning pati, ning patine Gatukaca gugure pengawakku Sumabangsa. Gugure Senopati Arum gandane. Lan Gatukaca gugur kuwi mau bakal mikolehake Pandhawa. Mikolehake piye? Patine si Gatukaca kuwi mau jalaran pusaka Wijayandanu. Ora ngerti to. Gatukaca mati iki karena yatine ya gelo. Sababe apa? Nah, nek urung ngerti malah takono. Karena gelo atine sabab wis ora duwe andel saka wis ora ana
tangane Karno tegese Wijaya Danu wis ilang. Ilang kekuatane Prabu Karno arep ngendelke pusaka apa wis gak kepikiran. Karno kemetak kementus kemaki gleleng ya toh. Tak mergo duwe pusaka. Senjata Kunto Wijaya Danu. Mongko senjata Kunto Wijaya Danu wis manjing marang anggane anakmu Si Gatotkaca tekse Karno wis ora duwe apa-apa, ora duwe kekuatan apa-apa. Kuwi sing tak karepake kaya ngono kuwi enteng kewajibaning pun Kakang. Mula pun Kakang lega rasane atiku nadyan to kudu kelaran putramu Si Gatotkaca. Mula Kurawa tak entekane siksan yang perlu. Prabu Karno deploke saiki. Wong pakeme ora ngono kok. Iki kepiye to? Kok saiki arep mbok pateni Ratu Kawangga terus Prabu Duryudana ora ngerti sisan. Apa eneng karena kamu musuh Werkudara? Iki mesti guyu sing nonton, ora urung perangmu ya elek. Kabeh kuwi dipikir kanthi wening ya, Di. Aja kesusu. Wis to. Kanthi putramu Si Gatotkaca nambah rengkaning Pandhawa biyen Pandhawa iki sumelang sing disemelangke sapa ya mung Karna sabat duwe pusaka Wijaya Danu mau Wijaya Danu wis ilang manukmu marang putramu Si Gatotkaca tekse Karna wis ora duwe apa-apa ya gelisane wis enteng pati Si Karna wah rasa waweh-waweh bisa nampa apa sih dadi pangan dikandung pun Kakang? Yo, yo nadyan abot rasane atiku aku kelangan anak wis entek anakku wis ora dadi ngopo kabeh dipupus marang papesaning Gusti ayo ngadepana ngersaning Yayi Prabu Kuntadewa genti di yem-yemi penggalih Yayi Prabu.